Ayo, hai, pak.
kena nggo sangum. Enggak nggo sangum mule. Ya, Mas. Iki lumpun wae kok. Ampun, waduh. Lah yo. Wah, lah piye lah nek ora diamplop kula nggih rada pripun mengewan. Tak kira mau nembe. Biasane kula suka biasane kula sukake penyanyine kok gandeng penyanyine dereng tepung kula sukake MC-ne. Oh, lah tepangan rumiyin, tepangan rumiyin. Kula milih-milih. Asmanipun sinten, Mbak? Fitri. Oke. Sesok nek nyawer berarti nyang penyanyine nggih. Nggih. Sumiyem, iki sumiyem. Mau ngejalaran perpisahan dipaksa.